Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Arlina Sarah saking GKJ Pamulang, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Kemis 6 November 2020. Kaserat dening Bapa Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho saking pangandaring Toret selangkung ayat gangsal dumugi sedasa, Jabur 17 ayat 1 dumugi 9, lelakone para rasul 21 ayat 21 dumugi 23 ayat 11. Pamaosing kitab suci saking lelakone para rasul ayat 23 ayat 1b kanthi jejer tetep resik. Lelakone para rasul 23 ayat 1b mekaten suraosipun. Para sederek, ngantos dumugi dinten punika, kula tetep gesang kalayang raosing manah ingkang resik wonten ing ngarsaning Allah. Para pamirsa ingkang kinasih, dados seksi punika pancen boten gampil. Sasampunipun Rasul Paulus jlentrehaken timbalanipun Gusti Yesus tumraping piyambakipun, para pradataning agami Yahudi sami duka lan nepsu dhateng piyambakipun. Ananging Rasul Paulus tetep bakuh ing paseksenipun saha boten ajrih pakaryanipun Gusti Yesus lumantar piyambakipun. Pramila piyambakipun wantun matur bilih lampahing gesangipun tetep kalayan raosing manah ingkang resik saha tulus ing ngarsanipun Gusti. Wonten saperangan prekawis ingkang saged kita tuladani saking Rasul Paulus. Ingkang sepisan, piyambakipun saestu mbangun turut dumateng dawuhipun Gusti. Punapa ingkang dados kersanipun Gusti kaestoaken dening piyambakipun. Ingkang kaping kalih, piyambakipun tetep njagi supados tumindakipun nyondongi lan jumbuh kalian paugeraning Gusti. Boten nyleweng ngiwonengen. Ingkang kaping 3, sinaosa kathah panggoda dalah pameksanipun tiyang sanes supados nedya nebih saking Gusti. Piyambakipun tetep bakuh pitados lan gondhelan kenceng dumateng panjenenganipun. Sumangga kita tingali gesang kita sami piyambak-piyambak. Nalika kita nandhang sisah lan kasangsaran, punapa kita tetep bakuh ngugemi kapitadosan dumateng Gusti lan gesang ingkang ngener kalian sabdanipun Gusti, utawi kosok wangsulipun kita gampil kapilut dening panggoda. Punapa kita sami njagi supados manah kita tetep resik lan tulus tumungkul dumateng Gusti. Boten miyar-miyur lan ewah gingsir, utawi kosok wangsulipun. Rahayu sedaya tiyang pitados ingkang tetep ngandelaken Gusti Yesus wonten ing sedaya perkawis. Amin. Makaten pangandikanipun Gusti. Sumangga kita ndedonga. Kawula nyuwun welas asih lan pangapunten Duh Gusti. Mugi kersa paring piwulang lan pitedah supados kawula tansah sadhet nglampahi gesang kanthi resik, rila lan jujur wonten ing ngarsanipun paduka. Menawi kawula kesandung utawi kalantur, mugi paduka karsa ngambah
lan ngresiki manah kawula. Tuntun lampah lan gesang kawula supados tansah eling, waspada serta setya dumateng paduka Gusti kawula. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedar Sinode GKJ dinten punika. Ngantos pinanggih ing program salajengipun. Sumangga panjenengan like, subscribe lan dipun kintunaken dhateng sedherek sanesipun. Gusti berkahi.